وأزواجه وأبنائه وبناته وآل بيته وذريته أجمعين وإلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والأولياء والعلماء العاملين والشهداء والصالحين في مشارق الأرض إلى مغاربها ثم إلى ملائكة الله جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ومنكر ونكير ورقيب وعتيد ومالك ورضوان وحملة العرش وجميع ملائكة الله كلهم ثم إلى سيدنا آدم وأمنا حواء وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وزكريا ويحيى وعيسى وخضر وإلياس وسيدة مريم سيدة آسيا سيدة آمنة سيدة خديجة سيدة فاطمة سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وحسن وحسين ومحمد الحنفية ثم إلى سيدنا ويس القرني وسيدنا الإمام الشافعي والإمام مالك والإمام أحمد بن حنبل والإمام نعمان بن ثابت أبو حنيفة ثم الإمام شيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز وسيدنا Sunan Kalijogo Sunan Giri Sunan Bonang Sunan Muria Sunan Kudus Sunan Derajat Sunan Ampel Sunan Gunung Jati Syekh Maulana Malik Ibrahim Syekh Tejenar Syekh Ibrahim Musmorokondi Syekh Jumadil Kubro Syekh Maulana Ishak Syekh Maulana Maghribi Syekh Belabelu Syekh Damiaking Panembahan Jayaprana Panembahan Bodo waila arwahi sedayanipun para ratu para ulama para aulia ingkang sami jumenengaken iman Islam ing tlatah Jawa Raden Fatah Shah Alam Akbar Raden Tronggono Pati Unus Sunan Prawata Ratu Kalinyamat Raden Aryo Penangsang Sri Magurung Handoyo Ningrat Kyai Kepo Kunomo Kyai Kepo Kanigoro Kyai Kepo Amiluhur Sultan Habibudaya Joko Tingkir Pangeran Gunowo wa usulih wa purahim wa azwajih wa abnaihim wa banatim wa dzurriyyatim ajma'in minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Tumal Fatihah katur dumateng sedaya para aulia, para ulama, para ratu ingkang sami jumenengaken iman Islam ing tlatah Mataram minhum Ki Ageng Selo, Ki Ageng Nis, Ki Ageng Pamanahan, Panembahan Senopati, Panembahan Hanyakrawati, Pangeran Martapura, Sultan Agung Hanyakarakusumo, Sunan Mangkurat kapisan dumugi akhir, Sunan Pakubono kapisan dumugi akhir, Sultan Hamengkubuwono kapisan dumugi akhir, Mangkunegara kapisan dumugi akhir, Paku Alam kapisan dumugi akhir, wa ila ruhi simbah Kyai Ageng Penjawi, Kyai Ageng Kiring, Kyai Ageng Juru Mertani, Kyai Ahmad Kategan, Kyai Juru Kiting Sing Oranu Panembahan Juminah Panembahan Purubaya Panembahan Ngawangga Pangeran Pekik Ratu Kalinyamat lan sedayanipun Sunan Bayat Ratu Kesatan Sunan Pengking Kyai Ageng Gripik lan sedaya para aulia para ulama ingkang sami jumenengaken iman Islam ing tlatah Kota Gede minhum Kyai Ageng Karanglo wa ila Nyai Melati wa ila Kyai Ageng Jarak wa ila Ayu Dewi Suratmi lan sedayanipun para aulia para ulama ingkang boten dipun semerepi asmanipun ingkang boten dipun semerepi saryanipun wa ila arwahi sedayanipun para ulama para aulia muslimin muslimat mukmin mukmin ingkang sami sumare wonten ing pasareyan Astana Agung Kota Gede wa ila arwahi sedayanipun ingkang sami sumare wonten ing pasareyan Pajimatan Imogiri wa ila arwahi sedayanipun muslimin muslimat para aulia ingkang sami sumare wonten ing pasareyan Girilaya wa ila arwahi sedayanipun para ulama para aulia ingkang sami jumenengaken masjid-masjid Patok Negara masjid kagungan dalem minhum simbah Kyai Nur Iman Melangi simbah Kyai Mursada simbah Kyai Syafuddin Kyai Nata Kusuma